Yogyanira kang para prajurit kok ora dinggo. Sia-sia iki. Ya ben ora apa-apa. Kok njur tiba-tiba pelok barang. Oh iya ora apa-apa ya. Ayo nek arep dinggo supaya apa ketok le bawa ya anu dandang gula banjet pelok barang mlebu bersih desa. Oh iya. Yo, monggo. Heeh. Yo. Dandang gula banjet. Heeh, lanang meneh. Lanang meneh. Pokoke diajar. Ah iya. Mengko rampung wayangan rak cangkeme abu. Kon bawa-bawa. Ngono iki.